Waduh, protol iki lho. Yo tak omongne. Tak gale. Nek kena Gua ora kira ya tak goreng lah lho ya. Ngomong nang juragan ya. Yo. Ya. Suwun ya anu, Dek. Yo. Oh, halo Kang. Mumpeng ae. Iya Kang, bojoku iki lho. Anu aku aneh Kang. Walah. Iki khusus aku ae lho kendekane. Aku gerasan lho. Apa sentak nggone Mbah ni? Hah? Nggone Mbah minta. Kon cukup aku ae. Aku aneh iki lho. Ini kan dhewe Kang. Walah. Jenise. Mau aku ae iki lho. Nek wong-wong wis padha anu ta. Hah? Ah, kaya lautan Kang. Iki aku ora teko mulai jenemu. Yo ayo. Apa kuwi? Buntel HP Kang. Kena ra ya kuwi. Apa buntel kontong ana? Kontong ana HP yo. Tipe piro kuwi? Sono padha lek aku. Karo aku. Ora mudeng aku ning. Kano ana, yo kono. Tak kumpae kok. Piye ontene arep tuku ya wis kok. Ngurung Apa nahi Kang? lho. Sidi kuwi. Timang. Wak wong ngene iki. Enak apa ora? Dek, Nek yo mbok yo. tinggal tate engko bengi ni. Ono. Wane iki lho. Ora ana barang-barang anting apa ngono. Apa iki? Lah yo kuwi ni. Apa iki? Lho, Kok? Setelane ngarep iki. kompo ya. Setelane mbok setelan apa iki? Oh iya kompo kuwi. Hah? Semenggo semprot kena. Apa kuwi ni? Sik. Keren lah. Dolanane cah cilik. Wes, sikate mbok ono di berarti eksekusi ni. Apa? Wis. Rasa tau. Lho. Ora teko ta iku. Rasa tau. Ana serang Kang. Panas. Selalu jenenge. Laran piye golek barang sik nek. Yo ya. Mumpung sik. Ya ayo. Tunggu di dalane. Begini nih. Hah? Begini. Kira sik. Wis bedhok lho iki tapi. Yo. Iki golek-golek enak apa ora? Yo menawane Kang. Heh? Kuwi. Aku, Kang. Ya apa kuwi? Apa? Puso ya. Kena kuwi kata ini. Ngapur lho. Jugrep kuwi. Pedot. Oh, pedot. Karena Pedot. Bapak. Wah, kabel ya, onjaan. Wah. Kak. Wah, anu Kang. Mending Kang. Ini lakere ra jero. Caca. Ning lakere. Heh? Jero. Iya Kang. Kowe Gua apa no ya? lakere. Dibutuhne. Gimana bener Kang? Iki peso ning go ngrajang Iya. cek iki apa? Oh iya, jas portable berarti. Gua apa? Si kena ora ya? Nek kena nggo lumayan kuwi nek kena. Ya kok ora? Gua apa? Ya kerajang bako. Ah, kan lompok ora apa. Oh. Salah. Apa kuwi? Oh, panas meneh kae Kang. Ya urip ra jane, jajal njaluk urip mrene. Kono yu panane. Pe. Kena anu buane. Aja juga dia kena ra ya. Duh, anu. Kalem ya. Kok ora empan? Pasang tanganmu nang minyake. Ah, wis nyanyar iki lho. Hanya lori tak. Iki gini. Iki dikane kita cukup di isane jero isan dadi duit lah ta. Nyar Bang. Saya udah obral. Kertas ini, kertas lah. Nyar ora kena iki piye iki? Itu radio ini. Ndek, Hai. iki lho. Kok iso
Adio ya oleh. Nggumen kena oke iki lho. Nggumen kowe. Nek apa nih? Apa lagi? Apa ya, Kang? Ndi? Boleh mending ya, Kang. Display lagi. Muni murup. Ini kok mainan display. Wah, Musik. salon nang eta. Heeh. Iya, Kang. Ya angkot ae. Ini sama bose. Heh? Wes. Bosnya sesuk nak ngomong. Bos ora neng. Ini acara kita rambut. Iya. Cerita iki apa iki? Endi? Iki rangkaian iki. Oh, alas rangkaiane ya. Heeh. Diangkut ora? Nggo bengi. Radio terus, Kang. Nggih, Bu Radu go apa ora? Ya, apa lho, Kang? Enggak mas iku nek kowe engko mesti terakene kan jenenge anu jek kena bener e volumene. Kau ya. Tidokne engko. Nek kena kan diservis, Nanti robek deh. ya nek muni kan adol online kok. Nggih. Oh nggih, monggo. Pak. Kula tak ngiyup riyen, Pak. Yo, panas Ram. Mboten mboten salat mriki Anu. mawon. Mboten kandel riyen. Kandel griya kula riyen. Nggih, monggo. Apa nih, Kang? Iki ada apa nanyar nih? Iya. Waduh ya, Mas. Sik. Mangkara. Iki wis urung. Panas mar balik aku nak wis ya. Ya nek wis. Nunut ya. Pawana sing Nunut. ngono. Beda kowe nang ndi lho, ya? Wah, ono Nunut ujung ya? ono. Ayo. Ayo. Sik tak gane iki. Iki apa iki? Heh? Iki lho. Mampu iki. Iki lho. Wah, iya. Lha kuwi lho. Wah. Mending kita, Kang. Cep-cepane iki mosok anune temuat HP ya, Kang. Nah, yang apa lho, Kang? Ah, dikumpah. Es, Kang. Oh, ndak lah. Nah, Masuk. Lho lampu barang. Yes, Ya yo. wis ra. Tak ulang rasa, Kang. Belana. Yo panas wayahe mangan. On mulih nih. Aja mbrateke. Yo lah. Iki wayahe terus aku panas terus. Ndang nek umat. Oh. Yo nyambet gawe kok Oke, terus-terusan. anu lah ya. Aku mubeng yo. Temune iki. Yo. Ngerti lho. Yo. Aku nek karo juragan anu ngomong ya, sarninge mubeng wae. Oleh radio protol iki Yo. lho. Iku tak omongne. Tak gale. Nek kena Nah, gua udah kira ya tak goreng lah lho ya. Ngomong nang juragan ya. Yo. Ya. Suwun ya anu, Dek. Yo. Yen ndang mulia. Iya. Mangan leren. Agane iki. Aku tuku 120 lho. Mau ni 100. Radio lho. Ya ampun tawane iki nek kena. Nang omah ora nang anu. Wes. Ndang mulai mangan. Yo ya ya. Balik aku. Berak kerja ta yo. Yo. Ya ke mangkat. Pakai mangkat berarti. Ya, alangan dia ngeluarin baterai kan mulai. Dia malah mah. Wes, Ayo, aku nunut goncengan sang yo. ayo, Sisan ya. ayo, Panas rapi. yo. Yo. Ini beda ya? Iya, iya. Ayo, sekarang ya, Hah? Wah. Ayo. Ayo, Tahu. ayo. Kowe ngarep mburi? Sampai si tegeno, Eh? ana sisi ana beda motor liyane ora tegeno nunut iki lah ya. Ayo. Wah, gede aduh karya. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Kayak alat menemeset. Iki